Ada Bonci SBF Record, matur sembah nuwun, kerja sama yang terbaik, satu kebahagiaan dari keluarga besar Bapak Pujiono, matur sembah langkung atas satu undangan dari panjenengan. Mudah-mudahan Soebul Hajah diberikan satu limpahan rahmat oleh Allah, tambah rezeki, diberikan satu anugerah yang terbaik. Doa dari kami mudah-mudahan lekas dikasih cucu ya, momongan. Oke, kita panggil dan kita mainkan satu nada terbaik untuk Anda. Ada Norma Sylvia S1 Top BC bareng Murtika Risma. Tak kasihkan spesial untuk Anda, monggo. Enak men ya. Jaluk konco. Ini teman sekolah. Oh, bukan teman sekolah aja loh. Iya. Bukan PAUD, Mas. Oh, PAUD oh biyen ono Oh, PAUD. bukan, kita udah temenan dari dalam kandungan. Oh, ada. Iya. Oh, udah temenan kita. Tunggal, Janjian jadi penyanyi campur sari. Oke, bareng bersama Murtika Iya. Risma. Iki Iya. si Jiwer si Jora aku nek medun ngono pada gak bareng medun. Gak usah. Oh, gak usah nang. Oh, nek Pak D ini. Oh, Pak D, kita Ini. semangat tenan. Naik Pak D, naik. Yo, naik. Oh. Ayo ngancani Norma ayo. Monggo, kita Wah, persembahkan di dari sini, Mbak Norma dan juga iya, dari penontonnya masih muda-muda semuanya, luar binasa pokoknya ya. Lagunya pun baru-baru. Iya, kayak kita juga masih muda lah ya. Iya, tas sudah. Ya muda. Udutnya dibuat udutnya. Aku wasit wae. Udutnya dibuat udutnya. Ini kocok normal. Masuk. Kalah le. Malah gelok ini loh. Es, Tuhan Pak Melati, makin tua makin edian. Rame nih, adung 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 plak adung dung plak, unine kentang, ada juga suara gamelan. Aning anang aning nong, ada di tengah lapangan. Yo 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 yo, yo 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 Kita salaman aja sayang. Iya. Ayo berjuang, berjuang. Jungkir balik, ayo. Ayo, Mbak, ayo. Ayo, Mbak, ayo, Mbak. Ayo, ayo, ayo. Sasa, hop, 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 hop. Goblok. Mbah, sampean niku juga ruale kayak normal mau lho. Jajal, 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 jajal. Yang ora jungkir balik, gendong Dek Norma. Hop, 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 hop. Loh. Mbah, Mbah. Mbah. Ngerti apa lho, Mbah? Ngerti apa lho, Mbah? Hop, sembah. Ada. Saya mandek jok, medun. Ah. Hei. Mbah, sampean ngerti apa toh, Mbah? Mbah. Hei. Mbah ya sampai kaget girap-girap loh. Sampai girap-girap loh. Sek. Iki kita kudu tak amboni kita iki. Mbah Kong, daripada Mbah Kong. samanan tekan omah Mbah Kong. Nih. Sampean Mary.
Mari. Nggih. Nek sampean aku gendong ngarep. Yes, iki. Ora iso. Bayar tatak. Sudah tua. Ngarep ya? Saged Pak jajal digendong ngarep. Siji. Siap lho ya, siji, loro. Ya, iki. Tangane nakal. Lha dhewe bakal diutak-utik kene lah maksudnya piye? Sakit. Aduh, Mbah. Lambung bola wes aku kesel mah. Kakek ane 2000 tok. Jeng. Seneng. Asora sing nonton ngubengi bunderan. Tambah semaraknya hiburan. Tari reog dari Kota Blora ya. Tari reog asli dari Kota Blora. Wes ora kesurupan nih. Sampun. Sadar Dek, Mbak mau kan sadar. Sadar. Sadar, Mbak. Bareng sadar. Nyuwun reok meleh. Oke, barengan pisan kan Mas Ben Umat. Yo. Ono ya ono aja. Protes. Mau koncoku gendong ngarep aku nek ora ngono ya. Oh alah. Jenengan gendong ngarep gelem 50.000. Nek ora ana 50 aku mau. Ora duwe ya wis. Wis 50.000 madu ngene. Wes, jenengan nek 40.000 tak pasrahke tukang suling. Atase, Bro. Ayo Mon. Ayo, Mon, ayo. Rene, gege. Sing godi ya, Pak. Musrik, kendang. Tung. Bayar aku kuat. Ayo, Mon. Musri, Mon. Rongewu marai mencret, 5.000 marai watuk. Iki dadi dhuwit loro iki marai penyakit. 10.000 marai ngentutan. Dadi niki mboten usah nggih, kagem tumbas udut rokok sukun. Nggih to, Mbah. Wah, malah matur nuwun. Iyalah, saya wong tua-tua iki malah dagelan malahan. Oh bolone oke. Gara-gara kesurupan Mbah ya? Kong, kersane napa jenengan mangke kula malah sakit. Kesel nggih Mbah Kong nggih. Urung kesel aku. Sangar iki. Sampun nggih. Mbah Kong sampun Mbah Kong. Sampun nggih. Oh durung kesel. Tambahi. Oh urunan ya, klumpukno. Klumpukno. Sak klumpuk. Mbah, iki kok koyo nyang-nyangan lho, Mbah. Arisan. Nuwun sewu niki kancane sing ngajeng urunan niki nembe selangkung 1000, Mas. Digenepi nggih? Ya rene. Ya urunan urunan 10.000. Berarti kurang 15. 15 bahkan enggak ada 15. 15.000. 15.
Loh, sih. 37.000. Itu kurang, Mbah. Digenepi Pak Puji ngono piye? Digenepi Pak 15 gadah 15. Oh nggih. Berarti iki 3 perapat goyangan ayo. Yuk musrik. Tolong berapa? Awi. Mau. Singa polo singa ya Allah. Subhanallah. Nama kamu siapa, Beb? Hah? Aduh mati aku. Beb, What's your name? What's your name? Bapak Su. Asmane sinten, Mbah Kong? Mbah Ompong. Oh, Mbah. Mbah Hongkong, Mbah Su, Bapak Su, Suwalo. Di RS. Yang mana sih Mbak Norma itu? Biar panjenengan semuanya kagak penasaran dan kagak lama menunggu, yuk kita panggil bersama untuk Anda bareng-bareng S1 Top Musik ada Norma Sylvia untuk panjenengan semuanya. Top musiknya. Apanya? Tepangan riye. Oh, kenalan. Lah wong jenengan sajenge Mbak Norma sing endi jenengan berarti dereng tepang kula. Wingi ra sido, salahe nek sido tak coblos sampean. Salahe ra sido batal. Loh, maksudnya piye maksudnya? Wingi aku mung krungu nek arep daftar rek ra sido. Dereng siap, Lah, nggih. Bapak. Mikir wong akeh niki dereng siap kula. Oh, jane Mau mikir awake dhewe bingung kok. Jane aku ya siap nyoblos ya. Oh, iki ngejak tawur tok iki. Oh, dijak salaman kok malah ngecipris. Lah terus nek salaman iki ngangge sikil. Mboten ngangge tangan. Lah ngangge tangan iki ana mi. Lah sing siji ana Niki tak astone. tak astone. Kula betane kok tak astone. Nah, niku mikir diganti sebelah kiwa. Lah niki nek ucul. Tak cekelane. Manuk kok pitike kok manuke. Pitike, Pak, mboten manuk. Nek manuk Alhamdulillah. wis kaya bapake dhewe. Iki engko rong dina kas entek rambutku. Lah niku pon telas lho, Pak. Lah iya. Isek sriwis-sriwis di kokop sisan lah tambah entek. Sampun diweling. Ini Saiful Hajat yang terhormat Bapak asmane aku lali Pak Guru. Niki jagoane iki wis dipesen wis suwi banget diparani ning omah, dipunjung bengi-bengi jam 10 mara omah. Mbak Norma pokoke kudu rawuh ning acara nikahane Mbak Chandra. Masya Allah muncul nggak ya bengi-bengi. Lah, nggih, niku ora kok- pajar sisan.
Lah kok gugah wong turu. Niki ngersake lagu napa? Lah piye? Piye jeng Norma? Matuke. Sing rame. Oh, wedi bojone no piye? Wedi karo bojone. Wedi karo bojone. Bisa eling ora Mas? Aduh. Hatiku yang resah takkan bisa tenang. Ah nek kira-kira error ya liyane ya ora apa-apa. Liyane. Kadang-kadang memorine kan memori pendek. Sik, Pak Guru, Dalem. niki pun ngersake lagu napa niki jagoane? Pak, Pak Pujion napa Mas? sing rame nggih. Lewong napa Riak Ponorogo? Ah Ponorogo. Oh, lewong. Ah, Lewong. Sing ana jungkir-jungkire. Wis kono. Lah aku jak jungkir walik ya malah payah iki lho. Ngejari Mariwi. Ayo. Laris. Iki mau ana sangune apa ora? Loh, Pak Puji jenengan nyalahi adat. Kudune iki ana amplope. Oh, nek ora diamplopi ra iso jungkir walik Norma. Oh, lha nggih harus niku. Harus niki nek mboten wonten amplope Norma mboten saged jungkir walik. Loh, dibetot ya Mbak e? Loh, ngapusi wong iki. Ame korupsi. Payah iki. Wis ora entuk opah malah ambrah-ambrah iki. Jebule wis mbok gawa ta? Ah wis. Pundi? Wis. Pundi? Lah iki tulisane saka-sapa iki? Wah, lah iki kok malah aku disengeni bocah-bocah iki kok malah. Wong titipan are malah. Urung tak lebokke kotahe malah wis dijaluk dhisik. Lah cilaka iki yo. Berarti jenengan niki saestu dereng dititipi Pak Puji. Alah wong janjane niku pun ndek wingenane mung pun telas kula beto warung Kak Norma. Niku gak bangeten Pak Pujiono titip kok 3 sasi kepungkur jajal. Terus jenengan nggih panjer kopi ngoten nggih. Alah. Apa panjer jenengan ya malah engko sampean cecenges. Cecenges. Ayo. Cecenges. Ayo, dibeda. Basane Sampean lumpet beda. Loh, cecenges. Cecenges. Lah pripun? Wah, nek ngene kesorot lampu kayak lampu taman iki. Lah iki wis ora usah ana lampu tembak iki wis. Nggih. Ha nggih. Siap. Lewo. Oke. Digedroke. Oke. Musrik X1. Buyayine ya putri. Ning tembunge kok barang abot tak lakoni. Aku kuwatir kok. Loh, jenengan ampun ngremehke tiyang estri lho, Pak. Lah. Aku ngene-ngene iki ya mantan preman. Centane Hah? preman pundi? Prapatan Wirosari niku. Anjir leres to, Pak. Masyaallah berarti ya boloku. Loh. Aku biyen gawe Loh, berarti kita saudara. Ah. Nyaine sing sabar nggih nyi nggih. Sedilu niki. Sedilu. Sik, garwane jenengan mriki. Ah nggih no. Sik sebelah pundi? Alah sing nika lho lah. Teng mereka. Niku lho. Jambon niku lho nggawa tengkok niku. Betul Bu, tengkok. nuwun sewu. Lah, sing niku lho, Nesu lho. Nesu lho, Mas. Lah mulane pun kula weling. Lah kok langsung melengos tak omongi. Nyileh sedih. Ibu ngambil sekedap nggih. Lho nesu modiar kowe saiki. Lho. Modiar kowe. Sik ah. Aku ya minta maaf sik ra. Ibu, ngapunten ning Bu nggih. Ngambil aja nangis tok, Bu. Lho. Nangis, Pak. Bojomu nangis. Engko angger nangise ngantek metu luwe sampean sing Oh, tak lagi gendol. to? Hah? Lah sing pundi? Lho lah. Tak urus jenengan. Lho, Oh, mantan pacare, cie. Mantan pacare. Pak Puji, doang lunga malah. Oh, ngenteni dayah ning nguri. Ayo. Jenengan iki aja ngaku-ngaku wong ora bojone kok bojone wi lho. lho dudu kok omonganmu. Lho potongane padha kali ini kok. Tak kira ya kuwi ya. Jebule dudu to mau. Ayo. Lah. Pon siap digedroke. Oke. Lanjut, musik. Iki padran HP kae. Kok penyanyi.
niki tau ditamani. Norma para erono niki ditamani. Nek engko tak tampani aku ora ngerti. Oh iya bener ya. Barang iku nek barang apik ora disawang mubazir. Lah iki kon jungkir wale nek sikile tak tampani kan terus ngene. Ya wis, Sing tak delok kan dengkul. Berarti pengen ngerti sing apik-apik. Wong barang apik ya didelikke ya bangetan sing duwe. Mriki Pak. Astane pundi Pak? Nah, sijine Pak. Nah, kendangnya Mas. Aja pepetke. Jenengan iki kok malah menikmati karo merem-merem iki lho. Niki. Sampeyan iki aja beda aku, Dik. Dik Norma. Dek normal. Lho, lah piye? Kuwi tekno. Lho lagi enak-enak rumangsaku tenan lho jebule ngimpi, masyaallah. Oh jenengan pengen sing tenanan. Ya mesti. Nek mau kong guri saiki kong ngarep ya Alah, Mas. boleh. Para iso mengguri. Ora cocok iramane. Lho sing kono mengarep aku kongkon mengguri. Lah nek ben pas Sing ben aku pripun? mengarep kono mengguri lah kapan keneke? Dipasno Mas, dipasno. Setunggal kali 3. Iki ya wajib dipindoni iki sesuk. Wah, jan tenan gratisan lah kon. Ora iso balik. Saru didelok cah cilik. Kok ndak pengen Direkam kok. ayah. Bocah sak mene-mene wis latihan ndelok sik. Ha kuwatirku nek tekan ngomah do praktek karo kancane. Pak Nun sewu nggih, para putra mengke diawat-awati lho nggih. Engko nek terok mbae guru sing ngoten-ngoten niku Ampun. aduh. Ampun cilaka. ampun ditiru nggih. Ampun ditiru nggih. Siap. Sing cilik-cilik bobok sik. Sesuk sekolah. Murid-murid wis kawaan yo. Alah, ora usah diajari malah ngandani. Sabda panditeratu wis diramu dadi sisihanku ono rejo ngono mugi Gusti lani tresnaku bakal dinowati Watch video saling jenengan sing nyanyi, ayo. 1, 2, 3. Yen sinawang ana netra sapa wonge sing ngrandang tresno lencir kuning lengkung sapa wonge sing ngrandang uyuh aku lali yo terus stop ngono ki syair bait pertama Mas Abbas, bait kedua Jengron. Siapa? Moh. Kok jenron. Aku malah lagi krungu lagu iki, lagu apa to, Mas? Gak roh lho. Musiknya gak roh lho, Pak. Lah penyanyinya ora mudeng apa meneh? Aku durung lahir lagu iki kok, Murtini wis lahir kae. Titin. Dek Titin sini, Dek Titin. Ayo, ini sama-sama generasi menolak tua ini ya. Murti Karisma, jajal niki Pak Pakare sinden-sindenan. Nah, Sinden anu. ngerti gendeng iki apa ora? Boten seragen boten.
Cokean ra mudeng waduh. Saged niki, Pak? Saged. Saged nek niki. Niki anake dalang kok. Dalang kesempitan maksudnya. Berarti sik Dalam. Ayo Tin, kowe iki nganggo sepatu swingine iki lho. wingi wis dibayar to, Nduk? Awakmu? Dereng, Pak. nek niku. Durung bangeten kok ya ngono Rene, ra rene. ketang sithik mbok ya di. Rene. Lah ya. Wong pinten nadane pripun Pak? Nadane coba jenengan suluki gedhe. Alah ya Allah lali mau piye. Nane ngoten nggih. Yen sinawang ngono netra. Oh. Lah ngono sakmono. Sinawang ya. Terus Tin. Kata-katane karepmu wis. Iya tata sing tresno pokoke. Yes dilanjut lagu mawon. Dilanjut lewong mawon. Lewong mawon nah. Jati liwong atiku nalikane sepisan ketemu dadi lagu anggota ati rintang siang dalu sebelah kiwa miri. Mau mula tak pasrahke jane sampean ki yo iso. Bapak-bapak iki lho mari, Mas. Wong perkara jagoane ngebon saka Sumber Agung, cah. Lah juju men nek wingi ya padha ra sidone, padha sidone dicoblosi kabeh wong loro iki. Mbah dadi mbah ora urusan. Mas, bapaknya bentuk vitamin, Mas. Sebelah kiwa dikendangi sithik, Mas. Tak kei bokongku sithik, Mas. Awas. Pripun? Asepe medal apa mboten lho? Asepe medal mboten? Kok ana asepe bareng? Lho. Asepe metu ning wangine ya jarine. Wah, jan Norma iku kurang Pak, ajar to. niku wingkinge lho, Nggih. dereng ngajenge lho. Jajal lah saiki. Asik, ser. Iki barang apik didelok. Ora ngono. Bapaknya untune langsung jengil kene, Mas. Apane jeng Norma? Untu. Masya Allah, masaku liyane untu sing jengil. Biasanya sing jengil niku untu napa untu, Pak? Nah, biasanya ora untu nih. Lah sing pundi? Alah, Ayo sing pundi? Alah. Alah. Nah, Sampeyan niku iso. jenengan iki ketoke sepuh ning isek kuat ketoke. Ketok mboten lho. Ketok. Sing kuat nggih, Pak nggih. Lah ketok. Iki pamacarane gendong Norma kuat mboten Pak kira-kira niki? Jeng Kuat Norma. nggih. Bareng ngerti to? Insyaallah. Nah, aku kok pengen nang ngisor dadine. Pengen ngisor? Ah, jane. Lah, Dalam? Niki disungli. weh, lah Kula kurang sing nyungli napa niki sing nyungli? kurang ajar bocah-bocah iki malah ping rusak bae lanang. Bakale cilik tak gedhekke, bondo tak pinterke bareng wis do gedhe do pinter malah ping ngajar bae. Ora iso. Nek lanang tenan jajal kuat nyungkli aku apa ora? Pengen ngerti lanang apa ora bukteki. Buktekno kekuatanmu. Nek perkara kekuatan wedok saiki lah ya do kuat-kuat. Mergane napa? Sambi turu iso. Jajal nek wong lanang. Kok tekan kono ya? Lah tek ora. Pun nah. Ape jeng Norma arep njaluk piye? Kok nyungkli ngono ya Pak Ora ya? iso. Ora iso nek sing karep arep munggah ya munggah, nek aku digenteni lah ya oleh. Engko sawerane pek lah aku ora. Nek perlu tak tambahi. Degeten aku. Ala ngono ya nesu wae. Ora. Aku ora nesu buta kok apa meneh.
Kono tak ada buka barang lho. Ha nggih. Ayo rene. Ngeten Jeng Norma. Dalem. Ingkang baken panjenengan dalu menika niku makarya. Nggih. Urusane iki ora nanggap jagoan. Kula niki ditanggap jagoan kok Alah pripun sampean sampean. niku jane karepe sing ditanggap ya perkara ser. Ser niku kok jane. Jajah mriki jenengan pinarak mriki. Cobi-cobi pinarak. Nah. Lah pripun? Ilang. Tak tengahke sithik. Malah saya mendelep Karo tak goyang sithik. ora patek krasa. Jajal. Masya Allah. Masya Allah. Sabar ya Nyia. Nyilah sedilu tak. Masya Allah. Lah iki kira-kira bareng majlep pas ngidu cerut. Masya Allah. Ya Allah Gusti. Lah iya iki ning dalem ki apa? Lho pas majlep ki mak cerut. Wes iki nek diterus-teruske bahaya iki Mas. Wes arep Sabda Pandita Ratu Mesliramu Jaya sisi aku Ngono nejo ngono Ki Gusti Lani Tresnaku pada Dino mati Sampun katuran lewung Bapak. Sebanun sanget ngudaneni menapa ingkang dados pikajenganipun adi kula lanang Nggih. Pujiono iki raketan tuwek ning bebasan gaplek pringgiran Jeng Norma. Paringi sehat terus. Nggih amin alhamdulillah dongane. Nek wonten lupute mbae lanang ya sing gedhe pangapurane terutama masyarakat Lumpit mriki nggih. Nggih. Kula mboten nek teges niku pripun-pripun mboten namung kepengin ndawake umur, Nggih. nyenengke ati, nyehatke awak. Oh, niki pun seneng Sinambi dereng. olahraga alhamdulillah sampun mengke Alhamdulillah. saged kasambung. Ngaten Jeng Norma Ya, nggih. mudah-mudahan bisa ketemu lagi. Amin. Masya Allah. Kok malah nganu. Subhanallah. Amin. Ya Allah paring ana pangapura Gusti. Nun, monggo pun ajeng. Sembanung. Iki mau nak tenggalane Mas. Oh wes, syaratnya wis ana. Syaratnya mau ana to, Pak? Betul nonton ya Pak? Oke, terkasihkan satu kebersamaan barengan bersama Norma Sylvia. Iya. Karena satu kebersamaannya sudah masuk, sudah ditransfer ya, lagunya harus muncul dong. Satu nama Monggo. tetap di hati bersama X1 Pop.